Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Sak temene Gusti Allah lan malaikat bersolawat atas Kanjeng Nabi Muhammad. Insya Allah sapa sing gelem maca solawat bakal pikantuk syafaat, amin Allahumma. Sing gelem solawat mesti entuk pitulungan saka Kanjeng Nabi Muhammad, amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sing gelem jawab sholawat tak dongakne muga-muga akeh rezekine Allahumma, panjang umure Allahumma, sehat awake Allahumma, sing cah cilik-cilik pinter sekolahe Allahumma, sing tuwek-tuwek sok mben nek mati husnul khotimah Allahumma, sing duwe utang lunas utange, utangnya akeh wong kene ketara mine bianter. Alhamdulillah saged sowan wonten ing Bandar NJI, Bandar Kidul sowan sedaya para warga, salam hormat untuk jajaran perangkat pemerintahan desa, kelurahan maupun kota Kediri, pejabat sipil TNI Polri ingkang kepareng rawuh, uga para pinisepuh takdim kula dumateng para alim ulama, para kiai, para gus ingkang kepareng rawuh. Alhamdulillah campur salib Percil CS saged sowan wonten ing Bandar Kidul. Alhamdulillah jamaah pinter cah kene, hebat. Cah cilik yang ganteng-ganteng, cewek yo ayu-ayu, anggo jilbab anyar capi ra gelem nglenthek, emayu ngerti nek enek campur sari lungguh njaluk ning ngarep, liwat riwa-riwi no modele, celanane adike dienggo ketok metetet ngwapret. Kene ketok wis mentol nyemen ae. Alhamdulillah ngarep mau kula maca sholawat ben entuk syafaat. Awit kula ngertos Piyai Bandar Kidul menika dikupeng pondok-pondok hebat. Wonten pondok pesantren Lirboyo, wonten pondok pesantren Kedunglo, wonten pondok pesantren Ploso. Alhamdulillah kula dhewe nggih alumni pondok. Kula saking pondok Darul Nikmat. Jadi saiki wis tutup tapi rakitang sithik tapi kula selawatan nggih saged. Kula percaya nek piyai mriki selawatan nggih saged. Ya Rasulullah gajal salamun ya Rabbi Atfatayaji ya uhai lalaju ya uhai lalaju ceng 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 ceng, penyanyi hadroh kabeh gitu. Apal selawatan nami kula niki Mas Yudo asli, awakku lemu kekean kisi, nek aku nesu bojoku wedi, dirangkul dicandak terus dimii, dirangkul dicandak terus dimii. Mie akuang udarai mie susu ra entuk wong tuwek ngombe mie susu. Tapi ngomong-ngomong masalah susu, kula wae budal saking Ngawi
Kombraan numpak bis Harapan Jaya. Jane neng bandar kula medun, akhirnya kula medun Ngadiluwe. Gara-garane enek wong wedok niku anake nangis, umur 3 tahun niku anake nangis dimiki moh. Nangis, ayo ndang mik, ndang mik no. Lah kula neng sebelahe, lah kok kula diduding to. Ayo mik pura, ngene gak gelem mik. Ngene gak gelem mik kok tak kekno mase kuwi lho lah. Sing diduding lah kok aku. Jangkrikan ayo mik pura, ora gelem mik kok tak kekno mase. Sing diduding aku. Jane kula bandar pun medun. Akhire bablas tekan Ngadiluwe kula ngenteni ini lho. Batin kok wonge medune nang ndi lho. Lah tekan Ngadiluwe wonge medun tak tututi. Bu anu mie sida dikene apa ora? Wis gelem anakku wis gelem. Alhamdulillah. Tapi nuwun sewu lho. Susu itu memang baik untuk kesehatan, apalagi susu ibu kaya Bu niki. Nah niku ngemi anake ngarep medhong niku. Putrane niku cewek napa cowok? Cewek. Oh penak sape-sapeane. Golek nondok tembean suwuk ngene dukun mulai wis gak gelem ibuke. Tapi nek bayek lanang sak umur-umuranku barang niku jek games. Mantap susunya. Nanti susu ibu niku benten karo susu kaleng. Bedanya susu ibu dan susu kaleng, kalau susu kaleng ada tulisannya susu kental manis, tapi kalau susu ibu susu kental kentul. Jadi tapi terjaga kemurniannya, terjaga keasliannya, dijamin 100% halal karena dilindungi badan hukum yaitu BH gitu loh. Hahaha. Seneng cah cilik-cilik angger jak cerita ngono mesti seneng. Urung tekan kene iki murung tekan sing tak maksud niki. Alhamdulillah mulane monggo bapak-bapak nek pengen sehat mimik susu. Enak tangga kuwi bayek umur 3 tahun iki keracunan mbako. Bar dimik pake terus dienggo anake terus keracunan. Alhamdulillah dalu punika kathah sangat rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, bapak saking kepolisian, bapak polsek, pak polisi paling tuwek niku saking polsek, awit saking pun pol. Jadi kepareng rawuh, maaf, alhamdulillah saged sowan silaturahmi dengan sedulur-sedulur Bandar Kidul dalam rangka memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-72. Jas merah jangan sekali-sekali melupakan sejarah, jas hijau jangan sekali-sekali menghilangkan jasa ulama. Ulama, pemerintah negara, agama dan negara menjadi satu kekuatan yang tidak dipisahkan. Dari Sabang sampai Merauke, NKRI harga mati. Merdeka! Merdeka! Sing banter, merdeka! Apa ijan kakean mangan jengkol ini. Luar biasa malam hari ini Campur Sari Percil CS menghibur masyarakat Bandar Kidul. Kula mboten piyambak mangke kathah artis-artis seperti yang di belakang saya, artis-artis penyanyi. Ada Mbak Dewi Wati, ada Mbak Punjung, ada Mbak Dewi Rohmi, ada Mbak Denok, juga ada ini Mbak Dawil Kasut yang sapi untukmu pucet kuwi kok iso. Ini namanya Mbak Dewi. Mohon maaf, ibarat kendaraan Mbak Dewi Wati itu ibarat kendaraan sepeda motor itu Supra, suka perawannya saja. Kalau Mbak Punjung itu ibarat kendaraan itu Honda, hobinya nongkrongin duda. Mbak Dewi Rohmi itu ibarat kendaraan, mohon maaf, itu Vario, variasinya bikin rio. Kalau Mbak Denok ini ibarat kendaraan paling tidak itu kendaraan apa ya, kendaraan paling tidak apa itu namanya Panther, Isuzu Panther. Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Tak kapok loh suwe-suwe. Isuzu Panther. Kalau ini yang sebelahnya Mbak Dewi ini ibarat kendaraan, mohon maaf, itu adalah GL Pro karena genjot langsung protol. Ibarat bunga juga begitu, ibarat bunga Mbak Dewi Wati itu ibarat bunga mawar.
bunga mawar yang bersinar sumunar harum secamampa sepanjang malam selalu mengambar-ngambar, itulah bunga mawar. Mbak Punjung, bunga melati harum mewangi sepanjang pagi selalu dinanti para pria-pria sejati. Nek Mbak Dewi Romi itu ibarat bunga kantil, siapa yang melirik pasti akan terkintil-kintil. Mbak Dena itu ibarat kembang, itu kembang kenongo menjadi pujaan kembangi para desa. Banyak kaum laki-laki yang terpesona memandang kecantikan dari Mbak Dena kembang kenongo. Wah, kembang mawar, kembang melati, kembang kandil, kembang kenongo. Lah sebelahnya itu adalah kembang telek-telekan yang kembang telek-telekan seneng ngisor wedi ngono kae anggere enek kucing. Kucing bar nelek terus diuruki wedi. Nggih niki. Tapi mboten niki ayu kok mboten niki. Alhamdulillah bodinya sangat seksi. Bawaannya ceking. Wah, enak punya istri gemuk. Punya istri gemuk itu satu mendapatkan istri, dua bonus spring bed. Jadi aman. Enek kata-katane, enek pantune, tuku jamu diadai bathok, duwe bojo lemu gak iso ndodok. Tuku jamu beras kencur, duwe bojo lemu ngentekno kasur. Tuku emping neng Medion, tuku emping neng Medion, tuku tahu dikelo semur, bojo ceking atiku getun, bojo lemu ngentekno kasur.